Round 3. Ladies. Teroris karek sitok tok paling bose paling. Karek aku dhewe arek-arek goblok. Opo iki? Apa iki? Sopo ngeseng iki? Matane jumbleng. Kae ketok jelas modiar meren. Dele. Oh. Maneh? Ora kena iki. 2,000 years later. Mati aku carane ngene iki piye? Woi, ayo gelut ae wis. Peluru kuntek. Karek bongkone saiki awakmu ya. Dah, tek pisang pelurune. Ayo wis, saiki padha entek pelurune. Caruk ae wis. Caruk. Yo ayo. Tiger Power! お前はもう死んでいる。Round 2. Ladies. Fight. Round 3. Ladies. Perfect. Bayi mulai subuh mau lah di kamar dan metu-metu lah opo wae. Bocah men. Wae enak dadi bocone bayi ya. Barang-barang tukokno PS, tukokno TV anyar, salon anyar. Somo era satu sik dolan. Wae nembah ning kamar tinggal ae wis. Piye iki mambunge enak ya. Sik tok aku tak omong sik gak ngono. Mijet sing enak. Iki enak to. Belum Semeru sampai Bidos kayak iki. Lah alah yang ngono kuwi ya do kuning ora tepak. Lha kok dolan apa to iki? Ora wayahe bledos ngono kuwi lek wong lanang golek bati. Iki gogel ngene iki deloken pelajaran. Aku sik dadi TKW nang Arab ngono lho. Lah ngene-ngene iki nganggo kepet. Kepet. Lha terus gawe apa? Ya iki zaman teknologi. Mulakno awakmu iki aja gur nyantet ambek meletet bayek. Lah terus piye? Dosa agama tetep dilaksanakan. Ora bisa
sih bojone kerja ning Arab sembayangnya takun selana teknologi. Assalamualaikum, Salam. Kenapa le? Kenapa? Ini. Iya, salaman sih, iya. Bojoku iki le. Oh, ini bojone, Mbak. Oh. Kenal to jenengmu nyi? Nami kula niki Liti. Awakmu nyeluke nyi, nyeluke. Hah? Berarti jenenge nak nyiliti. Ini aku jedak-jedik ning kono dadak le. Lah, jebrene dikengken Liti. Kalih tahun panjenengan iki. Maksudnya ki jenengmu Liti. Oh. Tak kok nyeluk nyi, diterusno kowe dadine Nyi Liti. Kapan iki? Oh, ya kula iki siap lho, Mas. Sampeyan wis rasa Nggih, ngetekno. Bojoku treng ngene iki kelakuane. Sepunten kula niki nggih seneng guyon. Ya diterusno mau rek. Lah awakmu kan butuhane kate nyantet wong to, kate mateni wong. Kene lungguh kene nyedok ning aku. Nggih, Mbak. Nggih. Lungguh kene. Ngene aku ape takon, kowe lho sajake kok kate mateni wong, kate nyantet wong. Pegel apa awakmu? Hah? Ngene, Mbak. Sakjane musuh iki dudu wong biasa, Mbak. Foto iki. Kena nyamuk lho, Iya, wis bene to gatel kok. Lah terus piye terus nih. Musuh pacarku dhewe lho, Mbak. Lah kok iso pacarmu iki piye? Mbok mari piye ning awakmu sampe dilarani koyo ngono lho piye? Lha wis sembarang tak lakoni, Mbak ya. Mangan yo tak. Jadi wedok. Lari Kang Mas. Heeh, terus piye terus? Utang wis tak bayar. Heeh. Lah kok aku ditinggal, Mbah. Yo aku ngerti karepmu. Ya wis, saiki ngene. Nyi, mbok digawe kopi sik to, Nyi. Tamune mboten nedhi kopi. Jenengan pesen kopi napa susu? Yo njaluk apa iki bojoku ben digawe nomben-nomben. Mosok enek dayo katake nomben-nomben. Enten kopi, enten susu. Kopi mawon tuh, Nyi. Susune mboten. Mboten usah, Nyi. Nedhi susu nggih kula peresaken nggih. Yo wis kopi wae Nyi. Alojine apike. Wis ora usah kencet. Wis gawe kopi kono lho sik. Jangan kok berancan tamune to mbek bojoku. Nggih, Mbak. Nggih, Mbak. Sik, iki ngene yo. Awakmu iki bakale nyerang wong. Nggih, Mbak. Lah, penjalukanmu iki nyerang sing model piye? Njaluk soro, apa sing nemen, apa sing langsung mati omong. Lek pikirku, Mbah yo. Kayak Surabaya, Mbah. Lah sorapi aduh. Abot iki sagane. Asli abot. Sik, kowe wis menengo. Saiki tak tekani gamanku iki. Tapi iso tenang ae, aku sing nglakoni wis. Iki ngerti iki pusaka apa jenenge? Ngapa, Mbah namanya, Mbah? 363 pentil. Kok enten pendile, Mbah? Lho iso iki rahasia perusahaan lho nyaput aku pentil-pentil barang. Ya urusanku karo pentil. Ya urusane aku karo keris iki tak kok pentil barang. Oh, nggih, Mbah. Nggih. Nyi, kopine sowi men to, Nyi? Ya Mas, entene. Iki mawon kopi sowi men to. Nyi, kopine lho, Nyi. Oh nggih Kang Mas, niki lho lagi tak ublek. Niki wau tamune pesen kopi nggih. Nggih, Nggih. Ah wis to serasa gancen. Nggih, monggo niki kopine diombe. Nggih, telasaken. Menek masih bojoku. Nggih monggo kula tak badhe masak rumiyin. Oh, Nggih, monggo diunjuk Mas. Nggih, matur nuwun. Iku diombe sik. Oh, nggih, Mbah. Halo, Mbak. Apa? Bojomu iki piye tenan nggih kopi? Hah? Lah piye buka yus? Tepak. Masa dikek bubuke tok ra nek banyune iki piye, Mbak? Nyi. Piye to iki, Nyi? Rinio sik to, rinio. Lah piye? Lha iki dayo njaluk kopi yo iso kopi tok iki piye to karepmu? Lah pesene terus niku wau kopi. Lah kok njaluk kopi to lah? Nggih, Mbah. Tapi kan gak bubuk-bubuk tok, Mbah. Lah iki kan kopi to niki, Kang. Lho nggih kopi, Nyi, tapi kopi lek ra enek banyune mosok diombe. Ngeten mawon. Niki nadine dialusi. Nah, ya wis. Nadine jenengan iki apa? Wedang kopi. Nggih kopi diparingi gula, diparingi banyu panas, Nyi. Oh, dadi lah niki kleru. Nggih kleru, Nyi. Mosok arep disiram ngeten, Nyi. Berarti kurang banyune niki. Nggih. Ya ampun, nggih. Aku sok kleru tipake. Ya. Awakmu sing sabar ngono kuwi. Tapi rada horor, Mbah, bojomu, Mbah. Ya wis omongin wis.
namune bojoku iki kok ganteng tapi cerewet njaluk kopi bener kopi sik njaluk banyu gawakne timbo tenan mbak. Nggo timbon nyapa timbon cobor apa piye to Nyik? Terus niki mau nedhi kopi. Ah. Nah, mboten enten banyune. Iya. Nggih kula betokaken banyu to. Ya wis aku ra iso omong wis le. Ya mosok banyu koyo ngene, Mbak piye to nyiliti. Heh, nyilitin meh.